OTW guys. Minggu akhir pekan, minggu terakhir liburan anak sekolah. Besok mulai masuk sekolah. Yes, kita mau OTW ke Pasar Legi. Jret. Aku pengen golek pundung. Kamu kok enek? Pundung kecuti lalu berapa golek. Ana yang di Mbak Mis? Are Pasar Legi. Golek apa? Golek pundung. Mbok tak kira golek lanangan Mbak Titi. Mbak Titi mau turu kok iso. Jret. Kita OTW jus mari jus. Oke guys, kita sudah menyampai arah ke Tawun. Perjalanan kita sudah sebentar lagi sampai. Tulisannya wis hilang, gak diperbarui. Wisata Tawun. Guys. Oke, arahnya kita ke sana. Kita belok kanan. Kita belok kanan ke arah Tawun. Oke, sudah sampai lokasi guys. Banyak parkiran odong-odong. Di sini mayoritas memang odong-odong guys ya, seperti yang kemarin itu. Di sini odong-odong banyak sekali guys, karena ini wisata koyo piye ya, koyo alam ya, koyo piye ngono. Wisata anak-anak ya, dewasa, mbah-mbah belanja. Ini ki guys, ini ki wis seneng dek odong-odong Kak. Ya toh, melek toh nek wis teko nggon. Dek iki duwe jam. Begitu. Liyane wis mulai awake lagi teko. Gak apa-apa, malah turahane oke. Turahane wong-wong iki golek engko guys. Para yo jeret. Kilo rambutan. Ya jeret. Kene dinyang ae ning kene. Sawan ya. Udah 2 kilo selawe. Mas dah ayo selawan. Iya ayo. Lagi sawan. Lah selawan, rambutan. Wis badi wisan. Kela Mbak Mis, loro kela. Orang-orang. Waduh. Sing abang Yo, tak tuwek dan kulit malahan. ngono ora no. Yo kan. 2 kilo wis. Mbok, tak jajan. Enak. Gak teko. Sing asinan ya enak pi. Sing pinggir. Manisan nyapong wis manis titik asino. Masa 2 kilo, Pak? Nang Kurang. Jupuk iki mah. Lho, ya dhewe neh. dhewe nah barang. Lah yo dimatengne. Gak modal aku. Ya ayune Sandora. Ya ayune Eni Sakita. Yo, jret. Yo durene kok cuwil. 10.000 lho, Mbak. 5.000. Cilik kok. Ketoke keblondrok. Lho, 9.000 lho, Beb. Apa? Rambutan. Aceh. Heeh. Nek kene pinjin lho sing mbok tuku. Yo, Lah minggokne apa pe tuku nek? mau aku seneng biji. Aceh ki rada kecil. Ya bener ta 10 kengke. Awake ero ngenyang kok. Oke, kita mau ke Tawun. Ki jenenge cuci mata. Golekne silan Sandura. Sandora. Kone oleh silan bancaan. Oke? Yo. Kowe golek silan model piye kok tak takokni. Jos. Sing jos ya. Gedhi dawa. Apa kedindek? Gede.
Dewa to. Ya kae nek no kelok. Loro sakon. Pane sing ngono. Ya sing dia. 80. Lagi pundung ya Allah. Senenganku pira iki, Pak? Walah. 10.000 iki 10.000. Lah iki apa bedane karo iki? top kuning gitu. Yo iya ta. 10.000 to. Gak 15 loro eta. Ya, 15 loro ya. 6, Mbak. Kuwi sita aku sita 15. Aja 10 ta lek. Betul salah nyeluk. Salah nyeluk penting ikhlas ngono lho dek iki. Nek gak ikhlas engko malah lara ati. Yo ben sakarepe to. Modeke rada-rada. Ya 15 ya loro ya. Aja to. Delok wong, didelok wong. Ya iki. Delok wong ki ya iki ya. Delok wong, didelok wong. Delok wong, didelok wong, guys. Wisata tahun Indonesia. Simlep si un-unan kok lagak simbar. Si un Loh, ya endulita. Esemanmu ya, Mas. Loh, jagungnya pironan iki. Walah telas ya Allah. Wisata tahun mulai 5 Januari mundak 10.000. Mundak 10.000. Dita tulisan iki. Ayo yang Halo Mas. Ya Mas sing sapa? Masa niki lho gua Ya Allah, tiket hari ini mencapai 5 juta lebih. 10.000. Hari ini mencapai 5 juta lebih tiketnya. Jret. Berarti kene wong 5.000 lho mlebu rene iki luweh lho. liyane dibalik. Ini suasananya guys. Yo ning jero jagung entak lho yo. Oh iya. Kita masuk wisata tawon. Guys. Kita naik ke sini. Kita naik sini nunggu anak-anak dulu ya guys. Ini dari di atas. Suasana di pintu masuk depan guys ini. Pintu masuk depan.
Ini nanti di pasarnya guys, pasar rakyatnya di situ. Ini di bawahnya. Nah, kita di sini dulu nunggu teman-teman guys. Oke. Kita masuk ke pasar wisata. Wong delok wong. Ki sampah apa duduk ya? Wes kukut pasare kukut. Wes entak dagangane Mbak Ewis ya. Laris manis. Mbak Titing kok joget goyang ning kono. Nek gongi. Gong. Gembrung ngono kalah. Esteler. Tak wis guys. Ki anu jenenge apa? Serba pola pendem. Ini dawet. Kukut pesawan iki. Ini sate persatean. Sate. Ayo kamu aja melirik kanan kiri. Kamu fokus di depan ya. Iya Bunda, monggo. Oke. Iya. Tutup. Dawet. Dawet seger. Nah mandek sering kene lho saya tuku-tuku dawet mandek rono lho ya. Dino kur 10.000. Dawet habis. Jeki sene Mbak Mis. Dawet. Isi ada dawet e. 3. Jeki apa kan rujak kan? Oh. Ya ini kok rujak. Cek isu Mbak iki. Yo kae nek kerupuk anu no lho. Kerupuk bakar. Bakar Mbak. Oke. Deki ya ini tepo. Iki apa jenenge iki? Lontong. Oh, lontong kecap. Lontong kecap. Rujak. Sing diwe. Gak enak no lho. Apa Mbak Mis? Rujak apa kuwi? Rujak wis dadi. Rujak siji depo siji. Dadi kena nggo jajal-jajal ya. Oke? Wis iki wis. Karo tuku gorengan jane ya, tapi ning ndi gorengane gak enak. Iya. Jerat. Ayo. Sandura. Ngeterne Sandura iling. Yo, ora aku nek enggak. Yo, jret. Kontol. Duh, berarti lipstikmu ceblak.
Wis awan yo nampa apa enek. Dawet sing penting es dawet. Sing seger ya kuwi ya ta. Ketok itu. Ya iki kaya anu minum dawet di hutan-hutan belantara. Ya ini wis entek sembarang barang. Mbak Bis. Kapok para men Pak Bis. Mbak Titi ora kok. Mau aku kapok aku nyowo tinggo dolanan. Iki turu lho. Iya. Dadi wis balapan papat. Mau aku wis anameng-ameng. Wis anakku aku ngantuk kok iso. Ini kita mau naik guys. Enak iwak anu loh. Iwak baris berbaris. Iwak baru ki apa? Pecel ya. Pakan iki. Kura-kura ning kono. Kan Mbak itu Thailand kok. Wong ki mau lo suwinggan-gan iku. Tapi wetenge jembling. Sing gan-gan. Seleraku. Yo. Nek ke selerane Mbak Titik. Jeret. Ganggu. Ada mainan anak-anak, ada kolam renang. Kak aku, Mbak Titi wi lho. Nyangen Mbak Titi wis awane. Tak wis ya. Entek wis ya. Sing laris ki jagung. Aku biyen nyidam leker iki so anu lho, adem panas, Mbak. Iya tahu aku. Jagung yang jagung. Ya, penikmat jagung. Iki Jawa. Ke Cina nih di Cina nih. Cina nih ndi yo? Cinane mboten enten. Nah, iki Jepang. Torayaki. Apa jenenge, Mang? Apa Mang Mbak Bis jenenge? Torayaki. Terima kasih ndak apa to, Bu? Torayaki. Tekone Kakak. Endok tunggal. Bagi 8. Sing setunggal Korea kan sisir. Apa? Korea. Sisen. Terima kasih. Iya. Siseni terima kasih. Neng kene Mbak Titik bahasane apa ya? Torayaki. Ya, jajan iso jagungnya. Ya, barang panas, dawa-dawa gede. Tiba-tiba Mbak Titik kasih digoleki kilo gede dawa. Gede dawa anget. Tenangane Mbak Titik. Edamamene rong mateng. Urung mateng. Mosok arep nggon. Arep godhog dhewe gak. Ya. Yo, talenan CE. Ra umum. Yo. Liyane. ATM telu. Beres. Papat. Aku tak jikokne ATM. Iya. Oke guys, selesai. Jajannya jagungnya loh.
Sampai kembali. Kita pulang. Ngetut nawang loro kalau guys. Wong loro kejajane ngiwa tengen ya jagung. Ada teko tawon yang dituku jagung. Yo. Mbak jajane kok abot mentong. Cari lanangan. Cari lanangan. Ayo tang. Ditinggal wes kapokmu kapan? Duh. Ceret. Lho Jeki nyapa ning dhuwur kae Jeki. Selamat Natal dan tahun baru. Ceret. Nyerbu promo Mbak Misar borong lanangan. Kemudian di sebelahnya ada koleksi pakaian wanita ya untuk ibu-ibu ya, mbak-mbaknya. Koleksi pakaian wanita berada di paling ujung ya, di paling ujung dengan penawaran diskon 70%. Wow, luar biasa ya. Jadi silakan untuk koleksi pakaian wanita berada di paling ujung. Dan tak ketinggalan untuk koleksi sandal dan sepatu ya. Koleksi sandalnya lagi promo ya. Ya, koleksi sandal silakan dengan promo 50 ribuan saja ya. Nah, dan tak ketinggalan dari koleksi kosmetik ya, ada Revlon ya bagi Anda ibu-ibu ya. Kami juga berikan promo menarik. Nenek barang anyar guys. Jeruk kimkit jenenge. Kimkit. Mangane piye Mbak? Sama kulitnya. Loh, masa? Sak kulitnya dipangan, Mas? Loh, yo cereng. Yo. Walah, ya Allah, lewe kejutan por. Kok bengoren. Yo. Mangan sak kulitnya gak bengoren lambemu. Cipanen gitu, Mas. Enek. Yo. Cipanen enek. Sipir ta? Sipir ta iki. Sipir ta ngene iki. 3 gram ta ngene. Jeruk kimkit 21.900. Kaya 3 gram. 21.000. Jereng. Ini namanya jeruk tanpa memecah kulit, langsung dipangan sak kulite. Ya, dannya bengoren ya lambene. Jenengmu iki lho Mbak Ti. Mengke ra sida tuku ta? Mengke sida tuku ta? Ndak maunya apa ra tuku? Enak-enak ya panganan saiki, guys. Nek iki wajar anggur ijo, kuwi jeruk, iki gak wajar. Iya. Masak kulite kok. Piye perasaanmu? Iki jeruk pamelo sama. Iki buah jeruk, Mbak. Lah nek iki jerukmu jenenge buah apa?
Jret. Seru tanpa memecah kulit. Sama kulit. Sak kulite. Pasti ya rasanya. Cus. Manis kok. Ora sepet blas yo ya. Endul. Jeruk sak kulite. Carane mangan dipotong-potong begini. Langsung sak kulite. Endul. Endulita. 21.000. Gak apa-apa, ya incep kene tuku iki. Lah wis ana incepe kok. Yo, gak sabaran Mbak iki. Wong desa golekane ya jagung karo jambu. Metu-metu mendungnya petang. Lanjut persepatuan. Podun lho warnane. Nek motife rame iki. Rame ndi? Iki. Rame lho ya. Apa iki ya? Heeh. Apa iki ya? Wila apik. Kita. Rabbit. Ya. Ya toh. Sepatune kelinci. Sing numpaki sapi. Ini kepilang. Kok digo orang nganggo ngene iki ya? Yuh, ceret ra umum. Kentet ning kok. Ya tambah sana. Yuh. Mbake pengiritan. Daso. Oke, apa tase ya? Gandul-gandul sak meneh iki yuh, yuh, yuh. Iki lho kok pertok umbrukan. Ini lho Mbak, aku pengen ini. Mbak Susi. Mbak Susi ya Allah. Lah iki ya 200. Iki lho simur. Simur iki. Yo, lambang ki apa arepe? Ya. Beda merek tok. Tas, nek bener bisa ya, Pak. Nek iki wis sak setel. Ya Allah, murah 120. Kira? Iki 120. Nah, tapi iki merek iki. Pemilikan selare enak. Ini sak anake. Putune enek para. Putune.